wengine urung bisa malam pertama wis kepengin banget nang kono ditahan sing jenenge wong puasa kuwi nahan hawa nafsu. Berarti Mas pertingkon nyong ora bisa malam pertama karo sing wadon, apa urusane? Apa urusane? Kula matur kaya niki asalkan antara lanang wadon pada setujune. Nek sing wadon ora setuju aja dilakoni. Kenapa? Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Diniati seneng karo Kanjeng Nabi. Thalabul ilmi. Muga-muga barokah. Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin sayyidil ghari muhajjalin, wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man kana awwalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Allahumma. Wa qala aidan man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jaruhu wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Amma ba'd. Hadratal muhtaram wal mukarram, para alim ulama, para kiai alladzina hum warasatul anbiya, guru ngaji, guru TPQ, imam masjid, imam mushola, lan sedaya para rawuh jajaran panitia, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, nahdiin nahdiyat rahimakumullah. Allahumma. Marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, tahmid sesarengan bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaat pertolongan mila itu nyutu mungkin benjang wonten akhirat. Allahumma ya rabbal awlan nas biyaumal qiyamah aksaruhum alayya sholatan. Masyarakat Bandingan, masyarakat Rakit, masyarakat Banjarnegara, wong sing paling berhak mendapatkan syafaat Kanjeng Nabi kuwe sapa? Apa sing matur nuwun? Wong sing paling berhak mendapatkan syafaat Kanjeng Nabi itu siapa? Apa ibu-ibu sing seragamnya putih-putih senajan urung lunas? Anu nyata kok. Wong sing paling berhak mendapatkan syafaat Kanjeng Nabi adalah aksaruhum alayya sholatan, wong sing memperbanyak membaca
sholawat. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma monggo sareng-sareng monggo kita derekaken maos sholawat dumateng baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam binambahi berkah masyarakat Bandingan, masyarakat Badamita dan sekitarnya, masyarakat Rakit dan sekitarnya, Banjarnegara, Purbalingga dan sekitarnya. Muga-muga kula jenengan wong sing didadekna oleh Allah dadi hambane pangeran, umat Kanjeng Nabi, ahli swarga. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Bayi lahir nang alam dunya tugase loro. Kula mbiyen wujude bayi. Siki ya si bayi. Bayi umur 23 tahun. Ya ora bayi kawak lah. Lah nggih. Nang dunya ora pareng sombong mergane kula jenengan nang alam dunya kon rumangsa udu sapa. Awalam yarol insanu anna khalaqnahu min nutfah. Kula jenengan nang alam dunya urip nang Bandingan, gede dhuwur, ayu, gemoy, manis, skincarean, nganggo bedak, nganggo bulu mata, nganggo alis mata, nganggo behel, lipstick, nganggo blush on sing regane 12.500. Ayu nang alam dunya tapi kon rumangsa kula jenengan nang alam dunya udu sapa. Wong duwite akeh urung tentu bahagia, wong utange akeh urung tentu sengsara. Wong duwite akeh urung tentu bahagia, wong utange akeh urung tentu sengsara. Mergane patrokane wong bahagia udu manggone nang bandane sepira, tapi manggone gede orane syukure karo Gusti Allah. Mulane wong sing temenanan bahagia adalah wong sing mampu nata siji, nata atine dewek-dewek, loro nata pikirane dewek-dewek. Meriang ora kudu asale kang panganan. Kadangkala ibune ngesuk wulan besar dipenging nang ramane, Bu, oli mangan wedhus saja akeh. Lah nang apa sih Pak? Mergane wedhus mengandung kolesterol. Jare nyong ora, wedhus ora ngandung kolesterol, wedhus nang tinting ngandunge cempek. Wedhus mengandung cempek. Lah nggih, mulane wong sing bahagia siji, wong sing bisa nata atine dewek-dewek, gede syukure karo Gusti Allah. Nomor 2 bisa nata pikirane dewek-dewek, tegese ora gampang kemrungsung. Wong mriyang kena penyakit utus merga 100%, udu merga mutlak, mergane panganan, tapi juga gara-gara pikiran. Nggih, gara-gara pikiran rosatu atau ibune misale tak sawang Bu, dening sampean pucet temen ngesuk meriang. Dilalang ngesuk bisa meriang. Kenang apa? Kepikiran. Iya nyong pucet kayak nyong meriang apa ya meriang. Nangkane pikirane meriang. Temenan diparingi meriang karo Gusti Allah. Mulane siji ayu pada alon-alon nata atine dewek-dewek, gede syukure karo nikmate Gusti Allah. Nomor 2 pada nata pikirane dewek-dewek, wong sing seneng utawa perek karo pangeran sing kepriwe, wong sing saben dina syukur karo pangeran, wong nek temenanan syukur bendina eling karo Gusti Allah. Ana kalimat iya ya kayak kie nyong ngangsa mburu apa, kayak kie nyong temenanan uli menghalalkan segala cara mburu apa.
Wong nang alam dunya kerasa bahagia, ketone bahagia nek urung kelakon, nek wis kelakon asline biasa bae. Rasa ado-ado, ibune jaman urung duwe motor, oli nalika ning dina-dina ngepit, ndelala rejane jaman diparingi kepenak rezekine tuku motor, sedurunge bisa numpak motor bayangane luar biasa. Kene numpak motor asik, numpak motor asik. Mari ngalun-alun Banjarnegara tuku dawet asik. Pikirannya bahagia, kenapa urung kelakon? Barang wis kelakon kenikmatan dunia aslinya biasa saja. Orang ngandel kita buktikan. Ibu nalikane puasa Senin Kemis utawa puasane weton, puasa weton dilakoni utawa ning ngenjang wulan Ramadan. Ibu nalikane wulan Ramadan puasa imsak kae mulai imsak tekan ngenteni beduk maghrib jam 3 jam setengah 4 jenengan mlaku-mlaku maring pasar nang sedalan-dalan pirang-pirang wong adol kolek adol mendoan adol takjil dan sebagainya. Karena jenengan wetenge kosong urung kelakon mangan sedina met urung mangan weruh apapun rasane kaya weruh panganan weruh kecoro kaya weruh kurma weruh tabung gas 3 kilo kaya weruh semangka weruh kabel kaya weruh mie ayam apa-apa digawe kaya panganan. Lho nggih, kenapa wetenge kosong? Wong nek wetenge ngelih pikirane bisa dadi ngalih. Gitu nggih. Wong nek wetenge ngelih pikirane ngalih. Ibune nalikane puasa, jam 3 sore masyaallah. Ayo nak, kita jalan-jalan bahasa keren ngabu. Ini apa? Jalan-jalan sore-sore ayo foto ninimu dijujuk naring ana pasar aringan alun-alun ayo tuh foto ayo nini dibonceng naput tune mbae utawa ibune utawa putune jalan-jalan nang pasar kondisi wetenge kosong weruh panganan apa bae rasane kepengin kabeh weruh molen jaman ora puasa biasa bae barang puasa rasane luar biasa jaman ora puasa es teh biasa bae barang puasa rasane luar biasa lho gini apa nggih lah nggih wong weruh belet kaya weruh kopi susu weruh belet kaya weruh kopi mergane wetenge ngelih. Ibune jam 4 jalan-jalan maring pasar kondisi wetenge kosong lagi puasa apapun kepengen ditumbas weruh molen tuku molen ke nggo buka es buah tuku es buah ke mengko nggo buka weruh bakwan tuku mengko buka martabak tuku nggo buka weruh pengki tuku ngubuk buka kabeh apa-apa itu nggo buka begitu adzan maghrib Allahu Akbar Allahu Akbar jenengan batalaken puasane mung cukup ngunjuk teh secangkir karo mangan kolak kebudin mung sebatas kolak budin semangkok anak kolang kalinge anak budine dan sebagainya mung dia dahar mung sebatas cangkir secangkir teh anget karo kolak budin wetenge wis barek wis meyek-meyek ora kepengin apa zaman urung kelakon rasane luar biasa ini nggih niku ciri-ciri kenikmatan dunia dikejar bola-bali bahagia seneng nek urung kelakon nek wis kelakon kepengin golek liyane kepengen golek nyong pengen tuku mio misale menyong tuh mian zaman mio anyaran nyong kepengen tuku mio li pontang panting uli kerja kayak ngapa uli golek duit kayak ngapa kelakon tuku mio barang maju neng tahun anak motor lebih apik kepengen motor sing lebih apik gini bang wis kelakon tuku sing luwih apik kepengen sing tambah luwih apik ini ciri-ciri kenikmatan dunia ketone seneng nek urung kelakon nek wis kelakon asline biasa
beda karo kenikmatan akhirat sing digawa urip lan mati kula jenengan. Allahumma ya robbal. Tak sawang-sawang masyarakat bandingan iki wajah-wajah ahli swarga kabeh. Kincang termasuk jenengan kincang. Hadro kincang. Kincang dari kecamatan Rakitugi, masyaallah. Niki ya kincang. Badamita nggih rakit. Oh sami, alhamdulillah niki dulur-dulur Banjarnegara orang mau ketemu dunia besok ketemu nang swarga. Allahumma kunci swarga wis diwehi. Carane ngambah swarga diwehi carane. Arep kepriwe? Mulane wagu nek wong niku ora munggah swarga niku wagu, lugu, lucutur wagu. Kuncine swarga wis diwehi. Miftahul jannah la ilaha illallah. Swarga bukake ambak. Orang ngendel ana lagune. Swarga tansah mengolawange dicawe kanggo sapa wae kang kuat imane lan becik ngamale rikala ana dunyane sareng swarga tansah mengolawange dicawe kanggo sapa wae kanggo imane lan becik amale rikala ana dunyane. Tiket neraka regane nanging sing seneng pirang-pirang daripada ngaku dewek-dewek. Tiket swarga regane murah nanging aneh akeh sing wetah. Jane ya pada apa lagune ya Bu ya? Hafal. Tiket neraka rata-rata larang, tapi sing seneng pirang-pirang. Tiket swarga regane murah. Tang aneh akeh sing wetah. Ini apa nggih? Saking murahe, saking apa? Saking murahe Allah ngobrol ganjaran banget gampang. Meripat orang dadak ngadek-ngadekna. Meripat orang dadak tuku, meripat orang dadak tumbas. Kulon jenengan tangi turu kersane Allah meripate bisa weruh langit-langit. Bisa weruh plafon, bisa weruh ternit dan sebagainya. Mripate mbukak langsung weruh kersane Gusti Allah. Mripat sing ora mbayar, mripat sing ora tumbas, mripat sing ora tuku, nyatane Allah maringi memberikan lantaran wasilah bisa golek ganjaran sing luar biasa. Ora satu atoh 5 perkara dipandang oleh ganjaran. Modale asal gelem nyawang, modale asal gelem nyawang, deleng 5 perkara. Nomor 1 adalah memandang Ka'bah, nomor 2 adalah memandang tulisan Al-Quran, nomor 3 adalah memandang wajah baginda Kanjeng Nabi. Nak mboten duriyae keturunane Kanjeng Nabi, nek mboten pawaris-pawarise Kanjeng Nabi sapa? Para ulama. Al ulama warathatul anbiya. Sing nomor 4 memandang wajah suami atau istri dengan tatapan kasih sayang. Sing nomor 5 memandang wajah orang tua. Modale asal gelem deleng, modale asal gelem nyawang, ora mawi mbayar, ora mawi tumbas, ora mawi datang ngenteni BLT. Orang datang ngenteni cair THR, tapi nyatane disawang 5 perkara meripat orang bayar oleh ganjaran saking Gusti. Murah apa murah?
tapi akeh sing lima hal. Satu, memandang sinten Ka'bah. Fawalli wajhaka satral masjidil haram. Nang kono ana Ka'bah, inna awwala baiti wudi'an linnasi lalladzi bi Bakkata mubaraka wa hudan lil alamin. Nomor dua, memandang tulisan Al-Qur'an. Urung diwaca Quran nembe dibuka weruh tulisane wis mendatangkan ganjaran. Sing nomor tiga, memandang wajah Kanjeng Nabi. Kan sampun wafat ya Rasul niku Kanjeng Nabi niku masulin minimal ketemu nang ngimpi. Sampun kepanggih Bu? Ngimpi ketemu Kanjeng Nabi? Dereng nggih. Lah nek ngimpi dicokot apa? Cokot wedhus. Cokot ula. Oh ibune si perawan. Loh, ngimpi cokot ula kan wong jereng ngimpi cokotula jere perkara jodone. Mung tergantung ulane kepriwe. Angger mbak-mbak sing perawan-perawan ngimpi cokotula ulane gede, dawa, ireng, glibet, upase mandi, jere diboyong karo wong lanang sing sugih, sing pinter, sing ganteng, sing gentur tirakate, sing gondrong dan sebagainya. Ngimpi nek ibune ngimpi ketemu karo Kanjeng Nabi niku bener-bener Kanjeng Nabi. Soale kaya setan baik tidak diperkenankan oleh Gusti Allah nyerupai Kanjeng Nabi. Nggih. Sing nomor tiga, sing nomor siji memandang Ka'bah, nomor dua memandang mushaf Al-Quran, tulisan Al-Quran, nomor tiga memandang wajah Kanjeng Nabi. Nek mboten duriyae keturunane Kanjeng Nabi para habaib, nek mboten para ulama, para kiai ibunya nyai. Sing nomor papat memandang wajah suami istri dengan penuh tatapan kasih sayang. Wonten sing dereng nikah? Wonten. Ya, ki mumpung ngaji perkara niki. Contoh ya Mbak ya. Tidak ada orang mulia tanpa ngelakoni rekasa. Tidak ada orang hebat tanpa ngelakoni tirakat. Anane gede merga sekang cilik, anane kumpul merga nih gemingati yati. Mas, Mbak, batir-batire gula, kanca-kancane gula, sing urung pada bojo, sing urung pada nikah. Tak tidoki, mumpung lagi ngomong perkara bebojoan. Sedurung bojo, biasane wong wadon men mengko nalikane dadi penganten cahyane padang, bocah lanang ya men cahyane padang, biasane nglakoni puasa. Jenenge puasa apa? Mutih. Ibune kerin zaman dadi penganten nglakoni napa mboten? Mboten nggih. Niki putri-putrine jenengan sing arep nikah dikandani. Nek bocah lanang puasa, bocah wadon biasane puasa mutih. Terus bar nikah bocah lanang yang nglakoni puasa. Nalikane ijab kabul apike bocah lanang ya puasa. Minimal 3 dina sapete ijab. Wengine urung bisa malam pertama. Wis kepengin banget. Nang kono ditahan. Sing jenenge wong puasa kuwi nahan hawa nafsu. Berarti Mas bertingkun nyong ora bisa malam pertama karo sing wadon. Apa urusane? Kula matur kaya niki asalkan antara lanang wadon pada setujune. Nek sing wadon ora setuju aja dilakoni. Kenapa? Ngapa sih kita nglakoni barang sunnah tapi ninggalaken barang wajib? Ngapa sih kita nglakoni barang sunnah tapi ninggalaken barang wajib? Dadi sedurung puasa, sedurung nikah nglakoni puasa 2 dina. Bar puasa bar nikah bar ijab nalikane ijab niku ya wis nglakoni puasa minimal selama 3 hari.
Lebar ijab antarane maksimal seminggu. Kue anak adate wong Jawa jenenge masari. Cara kene apa Bu? Ya kue pengantin lanang wadon bar ijab kabul pada mari nggone tangga teparo nggone wong tua dulur kue ngenalaken sing wadon karo keluargane mertua kaya karo gawa sega. Cara kene apa? Bladog. Tang mriki kita sih berjalan pun boten. Nah, pun boten nggih. Kantun sebagian kue apike kaya niku kue maksudnya kepriwe insyaallah nek nglakoni kaya niku mengko pengantene gampang rezekine barokah apa barokah silaturahim barokah apa barokah sedekah al yadul ulya khairun min yadis sufla niku nek jaman riyin seperti itu sedurung puasa sedurung ijab kabul nglakoni puasa rong dina bar ijab kabul ya puasa minimal selama 3 hari ya urung kumpul karo sing wadon utawa karo sing lanang tapi niku kula matur asalkan sing wadon niku gelem sing wadon niku rida nek sing wadon ora rida ya aja dilakoni apa sih alasane nggo ngapa kita nglakoni nguber barang sunnah tapi ninggalaken barang sing nggih napa nggih. Lah bardati penganten atau berijab kabul baguse adalah penganten sakloron gue pada nyambangi wong tua nggone pamane bibine tangga terdekat tangga teparo cara kene bladok cara ngene Purbalingga utawa Cilacap Capulang ngertose masari tegese penganten sakloron pada nyambangi nggone dulur tangga teparo itu maksimal 7 hari dikatakan penganten anyar seminggu maksimal bagus simonine penganten soalnya bar niku semonine penganten bodol wis monine penganten bodol dilakoni monggo ora ya ora papa tapi kula matur ben kersane napa gampang rejek ini Allahumma kembali ke pengajian siji memandang Ka'bah loro memandang Al-Quran telu memandang Kanjeng Nabi utawa dzurriyyah Kanjeng Nabi utawa pewarise Kanjeng Nabi papat memandang suami istri dengan penuh tatapan kasih sayang sing nomor 5 memandang wajah orang tua dengan taat bekti birrul walidain taat karo wong tua mumpung wingi nembe hari kasih ibu kepada kita tak terhingga sepanjang masa hanya memberi bagai sang yang soraya menyinari dunia sarang kasih ibu kepada tak terhingga sepanjang masa hanya memberi tak harap kembali mergane ada 3 hal wong sing dinilai ora pantes mlebu swarga siji adalah wong sing seneng medhot tali silaturahim qati'ur rahimi wong sing seneng medhot tali silatur sing nomor 2 wong sugih banda dela-dela mangkat umroh dela-dela mangkat kaji tapi tanggane kencoten ra bisa mangan angel mangan mripate pura-pura kupinge pura-pura wong sugih tapi
wong sugih tapi wong sugih tapi mbethit kaya Prabu Dasamuka. Dasamuka tangane loro tapi sing siji manggone nang sak, sing siji nggo ngreok. Mulane Dasamuka tangane loro, sing siji manggon nang sak, sing siji nggo ngreok, sing siji nggo nyeketeng bae ajan jaluk. Sing siji nggo ngreok ngene ora gelem dono weweh. Tidak ada sejarahnya wong seneng sedekah dadi melarat, ora nana sejarah. Tapi wong betitil, wong medit dadi melarate malah pirang. Semoga-moga sing medit pada melarat, Allahumma. Kayong anak dendam apa kepriwe ibu? Ketinggalan mandan anak dendam masalah. Orang anak sejarah wong medit niku sugih, tapi sejarah wong seneng sedekah bandane ora telas-telas pirang-pirang sejarah. Utsman bin Affan hari ini bandane masih ada. Abdurrahman bin Auf, Khalifah Abu Bakar As-Siddiq, wong sugih sing dermawan. Barokah seneng sedekah, langkah sejarah wong sedekah dadi melarat. Cuma nang rakit kadang-kala pada ngomong angger dijaluki ora oli, diomong pelit. Rika lah pelit temen, apa balesane? Pelit baru sugih-sugih. Pelit ora sugih, jere pelit ora sugih. Apa mending ora pelit wong pelit ora sugih? Niku sesuatu yang salah. Tidak ada sejarahnya wong niku medhit kon sugih mboten nonton sejarah. Bandane ya semono ora semono, wong medhit tapi wong seneng sedekah. Dicontoh Khalifah Utsman bin Affan. Hari ini nomor rekeningnya masih ada atas nama Khalifah Utsman bin Affan. Coba Abdurrahman bin Auf wong kepengin melarat, ora bisa melarat gara-gara sedekah. Bandane tumpuk tundung gara-gara seneng sedekah. Mulane resepe wong sugih teng bandingan ana papat. Wonten pinten Bu? Wonten pinten? Tiling-eling nggih. Siji sedekah. Nomor 2 ndonga, nomor 3 serana, nomor 4 tapak. Japa serana tapak diimbangi disempurnakna dengan cara sedekah. Doa usaha puasa sedekah. Doa usaha puasa sedekah. Cara bahasane kula wong Jawa, japa serana tapak sedekah. Ki resepe wong sugih mbok jenengan kenal wong sugih manapun sing duwe bang-bang nang Banjarnegara kae ora adoh kang lakoni patang perkara. Wong kula sampun survei. Wong sing sugih tak kenali kabeh, tak takoni njaluk duwite saking gampange. Tapi kula mboten nyuwun arta, Pak Kaji jenengan wong sugih, nyong njaluk duit jelas diparingi, tapi nyong mboten nyuwun arta, tapi ning diparingi tetep tambani. Lah nggih, ora njaluk diwehi ditampani. Ayo niku mawon, ora ngarep diwehi ya ditampani. Tapi kula mboten nyuwun duit. Nyuwunmu napa Mas Ulin? Nyuwun napa Gus? Nyuwun kula ngilmune Pak Kaji. Ngilmune ben dadi wong niku aja mung seneng diwehi iwak tapi diwehi jala karo ngilmune. Nek diwehi iwak semono ora semono, dipangan entong, tapi nek diwehi jala karo ngilmune sekalian, ana alate ana ilmune kena nggo golek iwak pirang. Paham mboten? Lah nggih, dene iwaknya petekne iwak ya sudah goreng pangan enteng, goreng dahar selesai. Tapi nek diparingi jala karo ngilmune, ana jalane ana ngilmune, maring kali ana jala ana ilmu, maring segara ana jala ana ilmu, oleh iwak pirang. Pak Haji kula mboten nyuwun duit, uwa dene kula diparingi tak tambani, tapi kula mboten nyuwun arta. Nyuwunmu napa Gus? Nyuwun kula adalah ngilmune. Resepe wong sugih niku napa Pak Haji? Papat. Japa serana tapak sedekah. Siji kon pada nyuwun karo Gusti Allah. Angger nang bandingan ana wong ngaku melarat, kula mboten percaya.
Angger teng bandingan wong niku ngaku melarat, kula mboten percaya nang bandingan tidak ada orang melarat. Tapi nek ngaku-ngaku melarat pirang-pirang. Wong melarat niku mboten nonton, tapi ngaku-ngaku melarat pirang-pirang. Tur wong niku domong melarat biasanya tersinggung. Wong domong melarat tersinggung, tiarani melarat tersinggung. Begitu ana BLT ngarep dewek ngakune wonge teko. Ya Allah, siji coba ndonga nyuwun karo Gusti, wong nek ngaku melarat tak jamin wong niku ora tau nglakoni sembayang duha. Ora tau napa? Sembayang duha. Duha niku nyuwun temenanan karo Gusti Allah, nyuwun ning rada meksa karo Gusti. Gusti Allah penakan jaluk diwai, ud'uni astajib lakum. Gusti Allah ora pelit, jaluk sapan jaluk diparingi. Sedangkan Gusti Allah maringi rezeki nang alam dunia, orang gak sapa-sapa, nggo masyarakat bandingan, rukuli duren, rukuli rambutan, anak ayam, anak wedhus, anak kebo, anak sapi, nggo sapa, nggo masyarakat bandingan. Mulane nek teng bandingan ana wong ngomonge melarat, babar blas kula mboten percaya. Wonten ning aku melarat, wong niku ora tau nyuwun karo Gusti Allah nglakoni duha. Wong nek dina kuwe nglakoni duha, ora bakal dina kuwe ngelih wetenge. Wong nek dina kuwe nglakoni sembayang duha, dina kue ora bakal kencot wetenge. Dilala ana bae, dilala kene orang urung ngode, dilala ana wong ngundang kepungan. Lho, rezeki min haitsu la yahtasib. Kanane dilala urung bisa ngode, lagi golek kodean urung ketemu-ketemu, dilala ana wong bagi-bagi rezeki. Dilala ana wong napa? Ngundang selamatan tumpengan kepungan rezeki saking Gusti Allah. Dilalakan nenek urung bisa ngode, dilala nang ngarepan anak duren tiba tebluk rezeki saking Gusti Allah. Orang golek diparingi karo Gusti Allah. Wa ma min dambatin fil ardi 'ala Allahi rizquha. Aja maning masyarakat bandingan sing diparingi akal karo Allah, kaya dene cecek, kaya dene ula, kaya dene apapun binatang-binatang sing cilik-cilik kae dijatah dijamin rezekine karo Gusti Allah. Wong nek ngaku-ngaku melarat utawa melarat temenanan cethak, wong niku ora tau nglakoni sembayang duha. Sembayang duha dilakoni aja pelit. Lho apa wong duha pelit anak? Wong duha pelit nglakoni mung rong rakaat tok, ke wong duha pelit. Alasane bara-barane beng lakoni aja kaya niku, aja terima alasane bara-bara beng lakoni. Minimal dilakoni 6 rakaat, lakoni sembayang duha. Bar duha sing diwaca ya latif ya latif ya latif ya latif ping 129. Niki bocoran nggih. Bar duha sing diwaca sing dilakoni diwaca ya latif ya latif ya latif ya latif ping 129 waki ngae diwaca. Dadi wong niku ngaku melarat jelas wong niku ora tau sembayang. Ibune protes, Mas nyong wis duha tene ora soge-soge. Ibune wis duha pirang taun yen nembe rong dina. Nembe rong dina kepengine sugih, Bu. Wong prihatin aja karepe simsalabim abrakadabra. Wong sing bener, wong sing ngerti lan nglakoni prosese. Mulane ana japan donga, serana usaha. Walaupun jenengan ora kerja ya dijamin rezekine. Rezeki ora kudu duit, bisa mangan rezeki. Dilala tanggane njujuki duren rezeki, tanggane njujuki bolet butin rezeki. Rezeki nggih menapa nggih? Nggih napa nggih? Lho nggih, rezeki ora melulu duit. Cuma kadangkala kita berpikir rezeki mung duit, sedangkan mripat kita sehat, darah mengalir, tidak ada penyumbatan pembuluh darah,
otak sehat, tidak ada ini itu di otak kita. Rezeki bisa ambekan baik, rezeki ibu nih mulane men gede syukure, sering-sering dolan tilik wong mriyang, siji tilik wong mriyang, loro tilik wong mati. Siji tilik wong mriyang ben kelingan, iya ya kader kepengin mangan apa bayem pe ora bisa, kepengin mangan ayam eno wedhus pe ora bisa, jere kolesterol darah tinggi, jere asam aurat, jere asam urat, panganan anak enak jere asam urat, jere darah tinggi, jere darah rendah, duren enak-enak jere teng-tengan. Nggih niku disyukuri alhamdulillah paringi sehat rezeki. Wa ma min dabbatin fil ardi 'alallahi rizquha, sekabe makhluk nang alam dunya dijatah dijamin rezekine karo Gusti Allah. Ibu donga nomor 2 serana anak usahane dagang, adol balon, adol pop es, adol apalah niku dalam rangka usaha seranane lagi dilakoni. Sing nomor 3 dilakoni diimbangi karo tapane nopo, tapane semua nabi ngelakoni tapa puasa. Nabi Adam nopo puasa bu? Puasa ayamul bid karo ayamus sud. Ayamul bid niku nopo? Puasa di hari terang tanggal 13, 14, 15 nalikane rembulan bulan purnama. Nomor 2 puasa ayam musud nalikane hari gelap ya kue akhir bulan tanggal 28, 29, 30 nang bulan Hijriyah niku puasane Nabi Adam. Sapa malih puasane Nabi Idris bisa mlebu surga, omong-omongan karo malaikat, kandhan karo ghaib. Apa bu? Puasa ngilari dar sing ana nyawane, puasa bila ruh, puasa dar sing ana nyawane. Cara wong Jawa minimal nglakoni puasa ngilari sing ana nyawane 40 dina. Wong gaib niku urusane karo nyawa, mulane aja mangan sing ana nyawane. Ngoten puasane Nabi Idris alaihi salam. Sapa malih puasane Nabi Dawud, setina puasa setina ora, setina puasa setina ora. Sapa malih wong sing paling sugih, nabi sing terkenal paling sugih Nabi Sulaiman alaihi salam. Apa puasa mas? Puasa. Puasane pirang dina? 9 dina. Tanggale pira? 1, 2, 3, 14, 15, 16, 18, 29, 30 niki puasane Nabi Sulaiman. Semua nabi nglampahi yang namanya puasa. Minimal bu kulon jenengan ngelakoni puasa weton, percaya ora percaya mati urusan Gusti Allah. Tapi kita membaca alam sekitar, rata-rata wong mati sedurung wetone, rata-rata wong seda sedurung wetone. Senajan ora kabeh tapi wong Jawa menang niteni. Mulane kulon jenengan senengah puasa weton. Wong nek seneng puasa weton 8 dina diayomi temenanan karo Gusti Allah lantaran sedulur papat. Kulon jenengan nang alam dunya urip ora dhewekan, ana sing ngancani. Sapa gue? Sedulur papate kulon jenengan. Tapi ini pembahasan tingkat tinggi aja nang kene, gampang mengkonang kana. Nggih, ya tang kana-kana lah. Bahas seneng kana, tapi kula matur sing simpel bae. Wong lakoni seneng puasa, terutama puasa nang dina wetone dewek diayomi temenanan karo Gusti Allah. Wong nek seneng lakoni puasa weton, angel kon kenang goda santet ora doyan karo wong sing seneng lakoni puasa weton. Nang apa sih? Eling. Wong niku ora santet ora doyan karo sapa, wong sing eling karo Gusti Allah. Di antaranya nglakoni tirakat. Tirakate napa? Tirakate puasa dinane dewek arane puasa weton. Lah apa Kanjeng Nabi puasa weton? Kanjeng Nabi lair dina Senin. Ing dalem dina Senin kadang kala senajan ora saben Senin Kanjeng Nabi nglampahi puasa. Suatu hari di hari Senin Kanjeng Nabi ditawari makanan oleh sahabat, ya Rasulullah kula turi dahar. Ndak. Loh kenapa ya Rasulullah?
Rasulullah, hari ini saya berpuasa. Apakah sudah masuk bulan Ramadan? Ndak. Loh kenapa? Inni wulidtu fihi, hari ini aku dilahirkan. Di hari itu Kanjeng Nabi dilahirkan, ngelakoni cara ulang tahun ulang hari Kanjeng Nabi dengan cara berpuasa. Kanjeng Nabi yang lambai poso weton cuma mboten mengenal kliwon manis paing pon wake. Lan delala wong Jawa kepenakan orosa seminggu sepisan, minimal 35 dina sepisan, selapanan sepisan arane puasa weton. Wis to japa srana tapa diimbui lantarane seneng sedekah, termasuk didik bocah ya tetep ora ado kang sedekah. Buktine apa? Ibune hamil 4 bulan 7 bulan sedekah. Nggih, nang kono anak kupate, anak lepete, anak klubane diwacana surat sing 7, Waqiah, Yusuf, Yunus, Maryam, Baqarah dan sebagainya. Sing 7 surat ben Allah ngridani, malaikat melu ngridani, Kanjeng Nabi melu ngridani lantaran bocah diwacana lawat sedekah. Apapun wujude tetep obate adalah sedekah. Jenengan ngimpi ora apik, jenengan ngimpi Allah ditambaraken lantaran sedekah. Balekna barang Allah diwacana bismillahirrahmanirrahim ping 76, angkane balik. Angkane 76 balik, nek 67 munggah, tapi nek 76 balik. Niku biasanya seperti itu. Nggih, tapi kula matur sing simpel-simpel bae, wong kemulia ora ado kang lantaran tirakat terutama puasa. Japa srana tapa diimbangi sedekah. Allahumma sedekah. As-sakhi qaribun minallah, as-sakhi qaribun minal jannah, tapi al-bakhil qaribun minan nar, ba'idun minallah. Na'udzubillahi min. As-sakhi wong sing dermawan kaya masyarakat rakit bandingan dan sekitarnya, qaribun minallah, perkara Gusti Allah mergane mentale dermawan. Tapi al-bakhil qaribun minanar, wong sing bakhil niku napa perkara neraka. Tapi kula ngajine fair napa Bu? Kula tak ngadeg ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong pelit oleh apa ora? Ora oleh. Pareng mboten? Mboten. Wong sombong pareng mboten? Mboten. Nggih? Setuju nggih? Kita dari awal cocok-cocokkan wong sombong mboten pareng, wong pelit mboten pareng. Tapi kula ngejine fair sing dibas ora mung pelit tok, ora mung sombong tok. Berarti biasane wong niku mbahas perkara sombong utawa ngarani sombong utawa ngarani pelit, Bu. Ibu menjustifikasi maring wong perkara sombong lan perkara pelit, kuwe nggo wong liya apa nggo awake dewek? Nggo wong. Pertanyaannya adalah kenapa teng kitab tasawuf tidak membahas tentang pelit? Kenapa di kitab tasawuf tidak membahas tentang sombong? Tapi sing dibahas bukan sombong, tapi pengen dihormati. Sing dibahas bukan pelit, tapi sing dibahas tentang kitab tasawuf adalah tamak, rakus karepe diwehi. Rata-rata kita bahas perkara sombong utawa perkara pelit biasanya ditujukan maring wong liya. Sombong, pelit ditujukan maring wong liya, orang mungkin ditujuk maring awake dhewe. Berarti kula jenengan karepe nyalah na wong, ora gelem nyalah na awake. Itulah kenapa nang kitab tasawuf orang bahas tentang sombong, orang bahas tentang pelit, tapi sing dibahas siji udu sombong tapi karepe dihormati, udu pelit tapi karepe tamak, karepe rakus, karepe diwehi. Contoh, Bu, jenengan duwe tangga, duwe dulur, sugih ora patia. Sing sugih rata-rata pejabat, misalnya Rosa Duado, Pak Jokowi Dodo, Pak Presiden. Sugih apa sugih? Duit akeh apa duit akeh? Akeh banget.
Tapi kenang apa? Nun sewu Pak Presiden sing sugih kaya kaya banduara kaya kaya luar biasa. Kenang apa masyarakat rakit tidak pernah mengatakan Pak Jokowi pelit. Padahal sugih ngungkuli ketimbang tangganin jenengan sing ora patah sugih malah kadang-kala diarani pelit. Jawabannya simpel, siji jenengan ora kenal Pak Jokowi. Nomor dua, gara-gara ora kenal jenengan ora arep-arep diutangi nang Pak Jokowi. Gara-gara jenengan ora duwe harap-harap diutangi nang Pak Jokowi, jenengan tidak pernah duwe rasa ngrasani Pak Jokowi paham mboten? Mergane udu tanggane, mergane ora kenal. Kenang apa nang kitab tasawuf tidak membahas perkara pelit, tapi yang dibahas adalah tamak karepe diwehi. Bisa jadi jenengan ngarani wong liya pelit itu tidak mutlak wong kae pelit, tapi juga jenengan ana rasa karepe diwehi jebule ora diwehi ngarani wong kae pelit. Paham mboten? Nggih? Nggih? Jenengan ngarani oh kae wonge pelit, memang salah kae pelit iya, apa memang karena kulon jenengan berharap-harap diwehi jebul ora diwehi mulane ngarani wong kae pelit. Salah kan apa salah kene pada salah. Dadi aja karepe nyalah-nyalana wong liya mbok ya pada ngoreksi awake dewek-dewek. Sing nomor dua, kenapa kitab tasawuf tidak membahas tentang sombong, tapi sing dibahas adalah karepe merasa untuk dihormati. Gila contoh. Ana wong jenengan ora kenal. Mlaku nang ngarepe jenengan ngaglang-ngegleng ora gelem takon. Jenengan mboten jenengan ora ngarani sombong. Tapi jenengan duwe kenalan utawa tanggane jenengan mlaku ngegleng nang ngarepe Rika. Nang ngarepe jenengan ngungkluk ngegleng utawa nendenggluk mbuku lagi nguleti duit apa nguleti apa orang ngerti ora gelem takon atau memang ora serilik karo jenengan ngarani sombong mergane ora gelem takon. Bisane diarani sombong karena ora gelem takon apa karena ora kenal utawane kenal. Gara-gara kenal jenengan ngarani wong kae ora gelem takon diarani sombong. Pertanyaannya adalah memang wong gue sing sombong apa jenengan sing punya rasa kepengin dihormati? Gila hormat. Apa mbu kue lagi lara untuk utawane lagi nguleti duit sing lagi tiba receh sing lagi tiba orang nyawang orang deleng jenengan kemudian jenengan uli ngomong warna-warna wong kaya sombong nembe dadi tanggane nyong rondela sombong wes omongane warna. Pertanyaannya adalah memang dia yang sombong atau kita yang punya rasa kepengin dihormati? Memang dia yang sombong atau memang kita punya merasa gila hormat? Dadi wong ngaji imbang aja karepe nyalah-nyalah na wong liya, aja karepe nyalah-nyalah na batire. Cekelan telu, siji tuma loro kor telu lingsa. Ngajar sangel-angel kor tuma lingsa. Wong nang rakit pada seneng metani awake dewek lantarane telu kor tuma lingsa. Tuma kor lingsa. Tuma kue maksude eling waktu sing lima. Wong nek eling waktu sing lima kulo yakin ora bakal sombong sebabe badan kita yang paling kita rumat nopo Bu? Wajah. Untune di kawat bendrat men apik irunge wah ditawak-tawakna kadang kala dipetroti kaya niki tangi turu dipetroti jere men dawa kaya manuk beo. Ya Allah nggih men apik diwacahi dirias dan sebagainya. Begitu kulon jenengan sujud ternyata muka yang kita damba-damba, wajah yang kita rumat-rumat, begitu sujud
ternyata wajah kita lebih rendah daripada bokong. Daripada bokong. S1 L1 T. Ya. Lengge yang kita damba-dambakan wajah, pakai belangkon, pakai mahkota, pakai kerudung, senajan urung lunas, yang kita bangga-banggakan ternyata begitu sujud, ternyata wajah lebih rendah daripada bokong. Daripada bokong, barang hina, barang menjijikan, tapi nyatanya ketika sholat ini adalah simbol pen menungsa ora sombong. Tuma eling waktu sing 5. Nomor 2 kon pada koreksi awake dewek walaupun pancen bener wong gue ora bisa ngilogi toke dewek. Sing nomor 3 adalah kon pada lingsa eling karo sing kuwasa. Ngaji hari ini rosabot-abot tuma kor lingsa. Tuma eling waktu sing 5 koreksi awake dewek lingsa eling karo sing kuwasa. Allahumma sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. وسلم على النبي سيدنا محمد وصح أجمعين. Gusti Allah iku siji ora ana kang madani, tanpa ibu, tanpa bapa, tanpa garwa, tanpa putra, tanpa dulur, tanpa kanca, uga tanpa sapa-sapa. Gusti Allah iku ana, kita kabeh kudu percaya. Sallallahu Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Gusti Allah iku kuwasa gawe kewan lan menungsa, gawe langit lan segara titahe maneka warna, gawe wet-wetan, gawe lintang lan rembulan, gawe makhluk pirang-pirang cacahe tanpa wilangan. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa ahlihi wa sahbihi ajma'in. Khairal bariyah nadarah ilayya ma anta illa
sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Capa serana tapak sedekah perkara rezeki. Allahumma. Apapun Bu, jenengan duwe penyakit, tambahane telu, duwe kepenginan, tambahane telu, apapun, japa donga. Jenengan duwe karep apa? Pengen mangkat kaji, donga. Seranane, ana seranane apa seranane? Daftar. Lho nggih. Daftar seranane. Tapane kepriwe? Kumpul, nyelengi. Niku kan ngeten japa serana tapak. Semoga-moga kula jenengan bisa mangkat kaji sareng. Amin. Ya Robbal. Apapun pengen sehat karena meriang japa serana tapak. Mas Ulin kula kenang gula japa serana tapa, orang ngel-ngel japa serana tapa, japane ndonga sing maringi kesembuhan utus sapa-sapa Gusti Allah. Dokter mung nglantari, obat nglantari. Nggih, lantarane seranane apa? Maring dokter sampun, dipijet sampun. Carane nomor 2 serana wong kenang gula ngilari dahar nasi putih. Apa? Asam lambung, maring apotek. Udah pasti nyong bakul apotek. Ya, niki misalnya lagi kanda perkara misal gula nomor 2 serana. Sing maringi sehat niku dudu apa-apa utus sapa-sapa Gusti Allah. Maringi sehat, maringi rezeki. Tapi kan rezeki kudu diusahani, kudu direkadaya, kudu dikepriwe carane. Nggih. Pada pekaro penyakit lunga lantarane serana wong kenang gula siji njaluk sehat, nyuwun sehat. Ya Allah kula paringi sehat, bisa mangkat ngaji, bisa sembayang, bisa ngomong bocah-bocah, bisa ngomong anak putu, bisa ngomong kaji. Allahumma. Capa jaluk karo Gusti Allah. Ud'uni astajib lakum, ndonga dijabah karo Allah. Nomor 2 seranane ya tadi ming dokter sampun ngilari dahar sing ana napa nasi putih lah darane napa ya sega abang. Sega merah sing rendah gula. Tapane aja kelalen, japane uwis, seranane uwis, tapane jangan lupa. Tapane adalah senengah sang sema puasa. Wong puasa marai sehat. Wong puasa mati mboten enten ceritane. Mboten enten wong puasa niku mati mboten enten ceritane. Wong puasa malah dadi marai sehat, marai dadi landhep. Sunan Kalijaga niku pirang tahun niku sarene namung berapa jam saja. Wong nek sarene disuda turune ora kedawan-dawan niku pikirane landhep. Nggo ngapal-ngapalaken apa cepet nyantel, nggo ngaji apa cepet nyantel. Mulane pantes dadi wali ning Gusti Allah. Wong ora seneng turu, ora seneng dahar. Jadi pikirannya ku berjalan landep karena apa? Nyuda dahare, nyuda sarene. Cara bahasane masyarakat bandingan podo gulangening kalbu ing sasmito amre lantip aja pijar mangan nendro kaprawiranten kaesti pesunan sarira nira sudah nendahar lan guling. Kalimatnya perhatikan, orang elangel podo kulangan ning kalbu ing sasmita amrih lantip aja pijar mangan endra kaprawiranten kaesti pesunan sariranira sudah nendahar lan guling. Tak terangaken padha gulangening kalabu ben atine landhep kepriwe ing sasmita amre lantip tajem aja
picer mangan Endro aja kerepe mangan turu aja kaken mangan aja kakean turu lho Bu ana wong niku puasane sare tapi sedina sarene mung sepisan dilala mung ngoli 5 menit ngeliep tangi engko turune maning nek wis genti dina niku wonten sing kaya niku sugih mari si anak putu pirang-pirang miliar gara-gara napa prihatin gentur tapane lho nggih aja picer mangan Endro kaprawiran den kaesti aja dibiasak namanja biunge masak mung terima kangkung diwalik piringe iki jenenge wong ora perwira nggih ora perwira orang nrimak nah mulane kon kenang apa belajar sing arane puasa ben ana rasa terima kasih ya orang ngandel kita buktikan Bu jenengan nek nglakoni dahar ngilari nasi biasane niku 3 dina rebopon kemis wage jemuah kliwon misale niku jam 40 biasane niki lagi cerita tirakat puasa niku ngilari segak lombok gula uyah puasa 3 dina ora nyenggol teh manis teh pahit ora apa-apa kopi pahit ora apa-apa tapi ora ana gulane ora dahar segak walaupun oyek ulih begitu jenengan dahar nasi rampung tirakat mung terima sega sekepel enake luar biasa kenapa wis nglakoni rekasa orang mangan sega jenengan dahar ngepel puasa ngepel 3 kepel dina pertama sega orang mung kepel tapi wong sing ekstrim maning niku sega sing nempel nang tangan ki luwih ekstrim lagi niku lho jenengan ngepel biasanya kepelane sing gede banget kepelok jong ya niku wong sing paling ekstrim mali niku malah golet sing didar niku mboten kepelane upak sing nempel nang tangan sekepel 3 kepel dina pertama dina keloro 2 kepel dina ketelu nesek kepel minum mung banyu putih paling pirang gelas saja banyu putih begitu jenengan ngunjuk mung terima teh anget teh manis rampung tirakat teh manis enake luar biasa sega enake luar biasa mergane ngerti rasane rekasa dadi ana rasa terima kasih ya Allah yang diparingi bisa mangan sega alhamdulillah itulah kenapa kon perwira lantaran pendidikan puasa ben ora mubadir maring panganan ben ora sia-sia maring panganan mergane rekasa ngerti rasane angel mangan ngerti rekasa golet pangan dadi ngregani pangan ora mubah-mubah panganan ana rasa syukure karo Gusti kue kenang apa wong gelem napa puasa perkara Allah wong gede syukure karo Gusti Allah perkara Gusti kue kenang apa wong seneng puasa dongane landhep wong perkara Gusti Allah gede syukure karo Gusti ketemu logika apa mboten ketemu logika ya Mas ya kenang apa wong seneng puasa dongane landhep seneng tirakat dongane landhep ya mergane gede syukure wong nek gede syukure selalu eling karo pangerane karo Gusti Allah alhamdulillah wingi nglakoni puasa ngilari sega sigi bisa mangan sega alhamdulillah jebule sega mung terima sega tok enake luar biasa jebule mung banyu putih enake luar biasa nalika ning nglakoni puasa orang minum banyu putih barang minum segelenggem banyu putih enake luar biasa dadi ngerti rasa syukur karo nikmate Gusti kue kon latihan puasa aja picer mangan Endro sing perwira kaprawiran ten KSD pesunan sari randiro sudanen disuda dahar lan kuling turu kue penting turu niku penting tapi anak turu mare dari gemblung apa gue turu ngarepe maghrib turu bareng asar
turu ngarepi maghrib kuwi rata-rata wong pada ilang pikirane gara-gara seneng turu ngarepi maghrib. Ajab ya Bu ya. Nomor 2 turu mare melarat. Turu bar subuh naumus sobah yurisul fakro. Turu bar subuh marai dadi fakir, dadi seret rezekine. Naudzubillahi min. Barokah ngaji dadi paham nggih Bu nggih. Turu niku penting, turu niku penting. Merga nek mboten turu ya mboten istirahat. Barokah turu orang nyolong pitik. Barokah turu orang linteri randa anyaran ya. Barokah turu orang lakoni maksiat. Barokah itu turu, tapi barokah turu juga kelalen ora subuhan. Barokah turu kelalen ora duhuran. Gara-gara turu kelalen orang ngasaran ya KPKP ana plus minus nggih. Barokah turu ya gara-gara turu ora bareng-bareng batire nyolong budin. Gara-gara turu ora motoran banter-banteran. Barokah turu ora nyolong ini itu, tapi gara-gara turu juga kulon jenengan orang nglakoni sembahyang subuh. Gara-gara kakean turu juga kulon jenengan orang nglakoni duhur mergane ke laut tur. Nggih nggih. Dadi apa-apa ya di ilmoni. Turu sing dadi ibadah, turu sing diniati, barokah turu orang lakoni kemaksiatan. Allahumma ya robbal ilmu maning ben kulon jenengan di malam hari mendapatkan barokah ganjaran malaikat selangit. Jenengan ngarepi maghrib jenengan metu mangkat maring musola maring masjid. Jenengan ngedep kiblat tapi aja kelinglingan godong utawa teratek utawa gendeng, langsung sing mayungi adalah langit. Kayak lagune siapa kayak? Langit sebagai rumahku, bumi sebagai lagunya siapa? Gelandangan. Ya wis. Hidupku menyusuri. Ya. Apa ligune ya? Masyaallah. Ya. Jenengan madhep maring kiblat ngarepi maghrib sekalian mangkat aja mutu-mutu tok mangkat maring musola utawa langgar masjid jenengan ngedep kiblat karo maca donga. Dongane apa bareng-bareng nggih? Bismillahirrahmanirrahim. Malaikat liwat sedela. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka fakina azabannar. Baleni diulangin dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka fakina adzabannar. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka fakina adzabannar. Apal nggih? Ora apal yen iki direkam di video Om Ulin ya. Di video Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka fakina adzabannar. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka fakina adzabannar. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka fakina adzabannar. Niku diwaca jenengan metu ngomong ngadep kiblat tapi aja dipayungi kok ora apa-apa sing mayungi langsung langit. Tegese sing mayungi langsung menika Gusti Allah. Ora bersandar karo makhluk sing mayungi adalah Gusti Allah. Niku tegese artinya begitu. Kemudian sing diwaca Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka fakina adzabannar walhamdulillahi rabbil. Kaping kali donga saking badal har watu congol sareng niki donga Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma katra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma katra kitri sugih bebek
sugih meri. Allahumma ubad-ubed, bisa nyandang, bisa ngliwat. Allahumma ubad-ubed, muga-muga diparingi selamat. Apal? Sarang-sarang. Bismillahirrahmanirrahim. Roti mari. Allahumma kadra gidri suki sapi suki pari. Allahumma kadra gidri suki bebek suki mari. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang. Allahumma ubat-ubat muka-muka diparingi. Maulaya salli wa sallim daiman ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul turja syafa'atuhu likulli hawli minal aghwali muqaddahim. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wa ghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij muslimin. Alhamdulillahi rabbil. Doa saya untuk masyarakat Bandingan Rakit umumnya 3. Ya Allah, mugi-mugi masyarakat Marga Yasa umumnya Rakit nggih, Rakit dan sekitarnya, Banjarnegara umumnya, muga-muga kula jenengan ngentipun jamin mulia dunya akhirate, dijamin bahagia dunya akhirate, dijamin selamat dunya akhirate. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafina wa tuhrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'al lil muttaqina imama. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allahumma kama farahtahum fid dunya fafarihum fil akhirah. Allahumma kama farahtahum fid dunya fafarihum fil akhirah. Allahumma kama farahtahum fid dunya fafarihum fil akhirah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunajjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biya jami'il hajat wa tutahhiruna bihim jami' syayat wa tarfa'una bika a'la darajat wa tuballighuna biya sal ghayat min jami' fi wa badal mamat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna as'aluka salamatan fid dinina wa afatan fil jasadina wa barakatan fi rizqina wa ziyadatan fil ilmina wa taubatan qabla al madinah wa rahmatan 'indal madinah wa maghfiratan ba'dal madinah. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil madinah wa najatan minan nar wala wangidal hisab. At-tahiyatul mubarakatuh shalawatu thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alamat asih ing bocah cilik-cilik kok marang sedulur
mugi-mugi benjang kapan saged panggi malih ibu nggih kangge niati daerah sholawatan dari pangaosan nomor 3 diniati nyambung tali silaturahim muga-muga barokah amin. Bapak kula pangapunten ingkang sakit enggal sehat, ingkang peteng enggal padang, ingkang sengsara enggal tambah mulia. Napa hajate sinembat dan saking ngersaning Allah kang Maha Murah amin. Bapak kula pangapunten dipun pangapunten ibu nggih. Bapak kula pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad